Bathara Gareng kula Rama. Bagya mulya rasane atiku. Ketemu karo kowe. Wah nggih, Ma. Adimu ya kowe mau Petruk karo Bagong ning ndi? Petruk karo Bagong niku ora gelem nyedak. Nek ora jenengan sing bali. Toleng Petruk. Wonten dawuh, Mo. Bagong. Nggih, Pak. Truke. Kok truke to? Truke. Lah ya kowe iki lak Petruk, dadi truke. Apa Kang Gareng? Kang. Apa, Kang? Wah, seneng aku. Apa? Ya, jumenenga ngadeg. Nggih. Nah, dadi kan ketok temonjo. Lah, nggih. Pancen. Ken. Piye, Truk? Temonjo tenan bengi iki. Nggih. Temonjone. Wis pokoke sego pecel Medion iki mawisan. Oh. Buri. Temonjo. Buri kelir ya. Sego pecel kuwi sing paling kondang kuwi mau Magetan sego pincuk. Oh, Magetan. Magetan kuwi kondang. Karo kondange ya kuwi mau jeruk pamilo kuwi saka Jeruk pamilo. Mula kota kuwi duwe komoditi dhewe-dhewe. dhewe-dhewe. tur dasare Magetan kota wisata. Kota wisata. Ana Telaga Sarangan, ana Telaga Wahyu. Yo, kuwi ya kondang kabeh. Kondang kabeh. Nek Karanganyar, Karanganyar Grojogan Sewu. Grojogan Sewu. Nah, Wah, kowe ngendi? aku isin kenalke. Sukoharjo kondange apa? Alah rasah diomongke. Mbekonang ki kondange apa ngonamu? Gonggong. Ciu karo gamelan ngono ki. Nak RRI. Nika ki RRI niku Radio Republik Indonesia. Iya. Lah nek kula kan pegawe RRI lah Bagon iki lak ten wingking RRI nika. Anane aku nang kono ki kan ya markiri kono, ngono lho. Oh ngono. Ah, jan. Suasana bengi iki meriah, Meriah. Pancen. Nika ingkang kepareng lenggah tasih komplit. komplit. Pancen tumplek-blek mau sapa wae enek, Gong. Termasuk para ulama, Iya. para pejabat, Iya. masyarakat umum, Komplit. pemuda, anak-anak kabeh do mirsani wayang. Berarti kuwi tandha yen wayang itu betul-betul kebudayaan yang betul-betul dicintai oleh dari berbagai lapisan masyarakat. Sapa wae, iso nggo cah cilik, wong tuwa. Iya. Ngrembug babakan perkara wayang. Nggih. Yen pancen kowe pinter aku arep takon. Pripun? Wayang sakmene mban iki sing paling sekti dhewe sapa? Wah, Wayang sing paling Paling sekti sekti dhewe. ya kuwi Puntadewa. oh, Utadewa. Werkudara. Lah terus sinten? Masa mudeng kowe. Wayang sing paling sekti dhewe iki mboke buta rambut geni. Lho, kok saged? Lho, gagasen to. Nggih. Anake wae rambute geni. Nggih. Ya lek nglairke ora kobong ki. Lho. Wah, Sekti to kuwi. sekti. Ning wayang sing paling kuat dhewe ya enten. Apa kuwi? Mboke buta cakil. Lah kok buat Ah nek nglairke dhewe ora kecantol. Ayo, untune semono dawane. kuwi wayang ora tau salat kuwi. Kok watang ratu salat? Lah ngene wis nantok untune. Iki apike iki ya Nggih. tetembangan. Oh, tetembangan. Tetembangan. Gawa ya Yo. terus ya. Ngersake laras Kowe apa, Gong? gawa sanga kulan apa? Gawa. Yo. Ngersake tembangno. pelok 6. Pelok 6. Pelok 6. Kaitmu wis pelok 6 terus ki. Selawat. Oh, sing bernafaskan Islam, anu Gus Jainalni ngersake sing bernafaskan Islam. Pepeling, Pepeling men anu Slendro. slendro. Wah, mesake wong tuwa utar-uter. Ki mergo ora iso guyu gur mutar-muter lho. Rukun Islam. Rukun Islam Kang lima puniki katindakno
para sasama aja padha ditinggalke rupane kaya Bagong Ambarawa ya. Aku rupane Mas Jumadi. Jumadi. Wah, melok aku senenge rai gilo-gilo. Napa nggih? sesuk bengi. Lho, ndek men kok. Sesuk kuwi Kang Garing kok. Nonano. Rukun limopu niku Anu ya andum gawe awake dhewe bawa digawe rada santai netral. mergane Penabuhe lagi ngayahi jejibahan sing ra iso diwakilke. apa kuwi? Mangan. Aku ya tau. Pripun? Aku pas mangan ngono kuwi nang omah bayuh nang rai iki abang blanang. Lah enten apa? Nang weteng besesek. Wah, bablas nang gori ya. Lah enten apa? Wah. Bareng nang gori. Wiyuh. Kaya ora kenek tak empet. Wis kulino. Wah, iki digawe kuping budhek ngono wis pokoke nekat mangan. Dadi Sak Aku apa kowe? wong bawa kok rayan kaya Kowe apa aku? Dagelan ra tau kanggo. Ya wis nang kowe. Awake dhewe kok Solo iki melawat nang Jawa Timur lho. Umbu ya santai rayan ketok. Ya ndang kowe gen ndang. Ya kowe wong urut sing tuwa kok. Oh. Alah. Sahadate kang angka siji Kang angka loro salat dene kang talu bakal itu nomor 3. Ramadan nindakno poso dalem waro bingu papat ya kaping 5 ngibadah haji rukun Islam Yo, diaturake, Cok. tanggung jawab. Pepeling. Ayo, pincukane salahke sik. Ayo, krika. Yo. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Muhammad Rasulullah. La ilaha illallah La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah La ilaha illallah La ilaha illallah La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah Wes pancine tansah dielingke. Wes pancine padha dielingake. Padha Pendapat rakyat akan terus kandang wayahe sembahyang netepi wajib dawuhe pangeran salat tapi cakake agama lima waktu kudu tansah dijaga kanthi istiqomah kuwe sampurna yen berjamaah subuh
ajangkepe prayogane ditambah salat sunae aja sembrono iku perintah agama kelingono yen donya mung sedelo sabar lan tawakal pasrah sing kuwasa yen kepareng besok munggah swarga Allah la ilaha illallah la ilaha illallah Muhammad Rasulullah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah Muhammad Sadine tansah dielingke sadine padha dindakake atar wis kumandhang wayahe sembahyang tetapi wajib dawuhe pangeran salat dadi jagake agama lima waktu kudu tansah dijaga kanthi istiqomah lan sing tumanina kuwi sampurna yen berjamaah asubuh al-asar salat saya tingendoke tindak mungkar maghrib lan isa ajangkepe prayogane ditambah salat sunae iku perintah agama elingono ing donya mung sedelo sabar lan tawakal pasrah sing kuwasa yen kepareng besok munggah swarga pun katur Mas Gareng lelagon pepeling kapurwakan bawa dandang gula Gus Yenal ngapa? Oh ngersake ses kentekan rokok Wis diaturake pepele. Nggih. Nggih ta? Pepeling ki gen padha eling. Nggih ta? ngelinge Menika para Mbah Gunung sing lega. tasih Oh, sampun ngendur. oh Mbah Dunung sing ndi Menika sik wonten Pak Pengayoman. oh Nggih. ngaten Niku Mas Dalem. Tekno. Ah, malah para kadang-kadang wah sik lenggah dari. tasih jangkep tasih Oke, komplit oke. menika Hmm. bersatu padu Darien sekeca. Mas, Dahar Mas. sedaya. Anu reng. Anu kok reng. gua kok reng renge sesuk bengi wae ya Tak jejak mudar engko. Kok Ya awake maklum. dhewe kok reng. Anu truk. Hun Aku arep takon. pripun ah Kowe ih ngono nek iki kok ora ta Kowe tau ngerti gajah ora? ngertos Ngerti gajah? ngertos Yen pancen kowe ngerti gajah, ayo ndeleke gajah ki ning ndi? nggih ditutupi tembok napa ditutupi napa ngoten lho pripun to Kaya ngono kok. Ah, apa wi? lah terus didelik carane Delik dideliki gajah gajah ning pripun Gajah kuwi mau ndelik lan ora kuwi didelok ana kene iki. lho kok saged Aku ngerti, gajah ki ndelike ana kene. ten pundi Nang kene. lah tengere ndi tengere Oh, ayo golek ana. Gajah enek ora? mboten enten Ora ana mesti ndelik. lho itu saja itu saja gajah ki ndelik nang endi lah ten pundi Nang kene. lha endi Ayo, ora percaya golek ana. mboten enten Ora enek. Lah iya, gajahe lagi ndelik. oh iya ora
apa wis. Lho saniki pripun? Anu iya. Carane nglebokke gajah ning nggon kulkas pripun carane? Jenengan saged mboten? Ya ora sedeng. Oh. Sedeng mawon. Carane? Carane ya lawang kulkas dibuka, gajah dilebokke lagi ditutup. Ayo, nak kowe iso ngerti. Nggih. Ayo, carane bedakne gajah cilik karo gajah gedhe piye? Mudiar ora. Lah nek gajah gedhe lah nek wis gedhe Gedhe banget nek cilik genah anak-anak. Carane digoleke ayakan. Diayak. Diayak. Engko nak sing kemrutuk nang isor lha kuwi sing cilik. Oh, iya, Gong. Bener. Ora sing arep ngayak terus demit ngendi nek gajah kok diayak. Santai wae. Iya ya sing bayar kono. Bayar kono, santai wae. Iya ngono wae. Nggih. Elok ya. Saiki mau tak takon ya aku kan mau rong takon lho iki. Coba takono, takon ngendi? Takon yang gareng ngendi? Kewan apa Hmm. sing dadi mungsuhe wong lanang sak Indonesia? Loh. Enek Ya kok. ora enek, ora Enek. Enek Kewan apa? manuk Manuk apa? perenjak. Loh, lire piye? Ha, kowe nek ra ngandel nguyuh nang ngisor manuk perenjak. Lak dipaidu. Piye? Tendek ngene. Mungsuhe wong lanang. Ning enek lho, Gong, kewan sing grapiak sak pole. Apa kuwi? Mentok. Lah kok mentok? Oh, kowe liwat wis mas. Ngono kok mas. Loh, malah apik kowe no. Oh, lha jek grapiak wedhuse. Kok iso? Wong lewat wedhus aku lewat ning ande wedhus ngluruhi kok. Piye? Lek ngono kuwi. Mas. Aku arep takon kuwi suarane kewan tek apal men. Apal. Aku arep takon, nak suarane sapi piye? Wah, Oh, pinter. Nak wedhus? mbek. Lah nak kirik? Oh, apik kowe timbang kirike. Persis. Piye to, Gong? Ning kirik iki karo wong ki ya jek aji kirike meneh iki. Lah kok iso, Gong? Kirik nyabrang dalan gedhe. Heeh. Tuwabrak sumber kencana. Heeh. Gawa nang warung dadi rica-rica. Lah nek wong. Wong tabrak sumber kencana. Sik dinteni warise ning endi? Ngono. Aku arep takon. Pripun? Enek kirik, iki ngrembug perkara kirik. Kirik nggih. Kirik mbokan kirik karo pakan kirik. Iya. Duwe anak, anake kuwi mau 5 nyabrang dalan. Nggih. Tuwabrak motor tes. Mati kabeh anake. Kira-kira pake nesu ora? Nesu. Nesu. Ya wis. Lah ya iki Pak Kirik berarti. Pak Kirik berarti kowe, lah kowe nesu no. Aku kirik. Heeh. Ya berarti kowe asune ya. Saiki nggo kirik melih. Napa? Kirik niku sikile pinten? Oh, papat. Kirik iki sikile 3. Kok iso? Lah pas nguyuh kok. Ngawur. Kirik sikile piro? 3 lah pas nguyuh kan ngene. Oh iya. Wah, sikile 5. Lah kok Kok 5? Lah sing ngene kuwi mau karo sing nggih nguyuh. Wah. Sikile 6. Kok iso 6? Kirik ki asline sikile 6. Kok iso? Coba tontonan nek kirik nang esuk-esuk nang lapangan. Heeh. Kirik lanang karo wedok. Heeh. Sing wedok sikile 4, sing lanang gur loro, wong sing loro angkruk-angkruk. Remangsa kok. Ih. Nggih. Menika nyuwun gungan dumateng kadang kula Mas Tikno nggih. Mas sinten, Pak? Nggih, Mbah Lurah Sepuh Sidomukti. Mbak Lurah Sepuh. Nggih, menika wah, monggo kepareng minggah sasana panggung mboten keten namung sedaya Lurah monggo. Sidomukti. Matur suwun Kang Gareng. Nggih. Namung nderek mangayu bagya lan nderek ndedonga mugi-mugi masyarakat Kademangan Tunggur Nggih. anggenipun ngawontenaken hajatan sedekah bumi ngiras pantes peringatan
HUT kemerdekaan RI diridanono dening Allah Subhanahu wa taala. Amin. Masyarakat Tunggur ayem tentrem rahayu slamet donya tekanipun akhirat. Amin. Nyuwun tobat mawon Mas Edi. Amin. Tobat. Pak Lurah Sidomukti. Mbah Lurah Sidomukti, Bathik Pring terkenal. Napa, Pak? Bathik Pring. Niku sing dienggo niku lho. Ora ngerti wong aku ora. Pring sedapur. Iki sing terkenal iki. Heeh. Wong aku ya ora ngerti wong jero ngentuk kok. Ngawur. Nyuwun Pak Lurah. Nggih, monggo tobat, Cong. Tobat. Menungso akeh dosa ora ketang alon-alon wayahe tobat. Oh nggih, leres. Ya. Yo. Nanging kula boten kiat wonten neraka mugi pangeran kersa nampi tobat kula mergi pangeran zat kang agung pangapura werti kata umpamine dosa kula mugi pangeran nampi tobat dosa kula umur kula saben dinten dipun suda kados pundi saya kathah dosa kula Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Adam tamam
suwun. Lakon tobat. Mbah nuwun Pak Lurah. Pak Lurah Sidomukti.